Keterak badai gelang lungul. Badai. Sambar kucing kabeh iki, Mbak. Jabang bayi. Iki saking senenge yen pinuju do nglumpuk bareng-bareng, Nduk. Iya, bocah-bocah kompak seneng ditimbali karo warga Golampang. Seneng tenan apa? Ya seneng, Nduk. Cikopet. Lo diundang Bos Brambang, Nduk. Lho malah anak bakul ngene bareng iki lho. Iki bakul karo manis gak payu iki ape mulai. Lah mengko dhisik lek lho. Lah keterak apa kok Iku sapa iku kok celana-celana tabang-abang Nduk aja mulai sik, Nduk. Nek kene sik, Nduk. Sapa iku tutup. Nduk rene sik, Nduk aja mulai sik. Stop. Pulang. Timbangane aku ganggu apa temule? Lah kok tau tak kongkon mulai sing mendekat ning ngene ae lha apa ndelok aku. Sudah balik rupane. Ning hati-hati lho. Lah apa Sing lek? mau nek wong loro aja dadi telu. Kok malah wong telu karo sapa? Mas. Bulan. Yo pencingan iku pripun kon kula antu-antu lho, Den. Yo sing gedhe pangapuram. Konku temekon kowe iki ra dirandak. Mergo apa? Kowe ra ngerti dhewe. Aku iku putrane sapa? Akeh gawean sing durung bisa tak tak. Nanging aku tetep iso nyenengi Den Mas, kula seneng sangat. Pencingan menika sampun kersa rawuh. Kula matur nuwun kalih pencingan lho, Den. matur itu piye? Nggih lah, pencingan iku lan nggih wayah dalem bupati-pati. Lho, sampun kersa sinaosa rawuh wonten ing alas mboten napa-napa nggih, Den. Ya ora apa-apa. Senajan iki wayah Kanjeng Bupati-pati, ya to. Den. Nanging senajan manggone ngalas, aku ora bakal bedak-bedake. Den Mas, estunipun kula ngajak panjenengan semayan niku enten wigatine lho, Den. Ana wigati, Nggih, tenan. saestu. Wulan yen pancen ana wigati enggal bloko lawan aku. Mbok menawa aku iso sabiyantu lawanku. Ning menawi kula blok kalih panjenengan ampun duka kalih kula nggih. Den. Ora, aku ora bakal duka, ora bakal nesu lawanku. Oh, ngaten. Den Mas tunjuk biru. Anggen sesambungan tresna kula kalih panjenengan sampun dangu. Iya, iya. Sampun kelampahan, kula kalih panjenengan iku pun carem asmara. Heeh. Den Mas, estunipun kula sampun meteng, Den. Kowe meteng. Aku iki gumun karo kowe. Ya to. Lagi wae tak ngonoke kok kowe iki wis meteng. Loro mangsaku iku ora meteng, Jan. Panjenengan iku pripun? Lah nggih sampun bola-bali to, Den. Iki kok bola-bali rumangsaku iki sepisan carem asmara kelawan kowe. Boten panjenengan iki bareng ngrasake enak malah supe ngaten kok. Aku iki ora lali. Ning nggonmu meteng iki lho. Pun. Heeh lho. Iku kok aneh. Lah kok sakitane, Den Lho Mas? iya. Ngaten lho, Den. Kula lah nggih pun meteng. Lah kula niki nggih nyuwun tanggung jawab panjenengan, Den Mas. Wulan kowe wis meteng. Nggih. Wani tumindak kudu wani tanggung jawab. Yo, aku bakal tanggung jawab lawan kowe. Nggih, Den. Kula saka kuwi Wulan tambah nono. Napa, Den? Iki tanggung jawabku. Lho, Den Mas. Lho, boten menika tanggung jawab ingkang kula. Pengen aku niku boten, Den. Apa isih kurang? Boten. Yen kurang mengko tak paring konang jaba bayi kowe kondo bakal tak wenehi bondo donya. Lah isih kurang. Boten niku. Jero apa sing karepake? Kula nyuwun dipek bojo niku wujud tanggung jawabe, Den. Aku iki kudu ngepek bojo karo kowe.
Kok kowe kepengin tak pe bojo? Kudune iki kowe ngerti. Kowe iki sapa? Aku iki sapa? Heh? Kowe iki wong desa. Kok kowe kepengin dadi bojoku? Wulan. Yen kowe milih dadi bojoku, aja ngipi. Aku ngerti. Nggonmu cedhak lawan aku iki kepengin nempel kamukten. Dupeh aku iki wong sugih. Njur kowe cedhak lawan aku, saiki kowe wis meteng, kowe njaluk tanggung jawab aku supaya ngrabeni kowe. Ngono kuwi kowe. Boten ngaten kok Den. Pripun jenengan iku janjine kalih kula, panjenengan boten damel doan katresnan kula lho. Ya iki. Kados ngaten to Den. Wulan jeneng wong wadon gampang kapilut tembung manis manuwara. Iki ya kowe. Wanita gampang copot kembene iki ya kowe. Kowe iki aja ngluputke aku. Luputno awakmu dhewe sing gampang copot kembenmu. Mula saka kowe. Yen aku ngepek bojo kowe ora bakal. Aku ora gelem. Jenengan iku ampun ngaten mesake kalih kula Den. Mesake piye? Lah kula niki pun meteng lah saya suwe wetenge kula niku saya gedhe. Kabeh tangga niku mesti sami ngetos. Lah mangke aloke niku pripun Den? Aloke piye karo tangga-tanggamu kowe meteng luwih isin meneh. Aku yen aku iki ngepek bojo karo wong desa, iki luwih isin meneh ngingsemake Kanjeng Rama. Mula saka kuwi ora usah kowe njaluk tanggung jawab ngepek bojo aku. Boten kula tetep nyuwun. Bondo donya kuwi kena kanggo uripmu. Boten iki boten ana kanggene niki Den boten purun kula niki. Lho, iki kok ora ana kanggone. Iki ki emas. Ning nek mbok ngepek bojo karo kowe, kowe aja ngipi. Ngerti? Mas, Apa meneh? jenengan iku ampun ngaten kok tegel, jenengan iku kalih kula lho Den. Ngono. Aku kudu tanggung jawab tenan. Ngepek bojo kowe. Jenengan tanggung Aja, Bos. Kaget aku. Iki. Sing tak seneng iki ya iki. Pas aku toto. Ngono. Kowe melu aku wis suwe kok. Wis tau tak mulyake. Wis tau tak senengke. Dino iki kowe bakal tak mulyake, tak seneng-senengno. Mergo kowe nggonmu utuke aku wis suwe. Nggih, pelabuhanmu kelawan aku iki yo akeh. Manggon dina iki. Nggih, aku bakal menehi rezeki. Apa. Sawang. Boy. Kayak gitar Spanyol. Oh iya, gitar Spanyol. Umpama artis Jawa Timur kok sapa? Nikene Salindri. Rap. Mula kuwi, Drun. Nggih. Kan kabeh kanca rewang. Dawuh. Wulan kae kanggo kowe. Kowe ora usah wedi. Nah, ngerti aku, ngerti sodon uga. Mama. ora wedi iki piye lah rupamu elek kabeh. Rupa elek ora apa-apa. Bener. Ning sangisore rupa mengisor iku apik. Ora ana sing cacat. Lah, Ana sing iki kaya bekecot ngene. Ngunyah Drun. apa? Dunia kok bekecot. Kaca dibilang bekecot. Saiki dibilang ora apa-apa. Cetane kowe dipasrahno kelawan aku. Iya. Uga aku. Kowe kudu gelem ngladeni bocah. Ora. Aku ora butuh mangan, aku ora butuh ngombe. Bener. Butuhku mung siji. Kelonan karo kowe.
Hei. Ngawur. Sabar. Dron, Mat, wedoke siji, lanange telu. Genti genten. Cah wedok lebone krusekan, engko sing garap gentenan. Canda. Ayo. Bapak. Cepet. Gak gila. Selalu wong. Hei. Gotong. Lebone grubul. Ayo, mana? Balik ora tak cacak kok. Oh, ngawur. Ayo, ngene. Aku, Mamat, kowe. Ayo lah. Rasane, Mat. Enak ndi? Karo sing kono. Lu. Maten wong. Suarane apik. Alah. Wong gentenan dene aku sik. Semenom sing cilik aku. Kowe. Piye? Apa pola kan? Dene opo enak. Aku. Ayo gigi lho yo. Jabule tenan. Piye? Lah, Bro. Ayo gantian lah. Yo. Aduh. Gantian lah. Layak. Enak. Wong orang bayar. Wes. Ayo, Drone. Sana wong. Ayo. Ayo, Drone. Ayo. Apa, Mat? Jari iki. Apa, Mat? Apa? Gak tau juga. Kacau engel. Ambune masuk. Drone, wes kelakon, Drone. Apa? Apa? Ngomong. Aku ora tok. Ngawur iki. Wes. Iki wes. Aku wes. Ayo tinggal ngomong. Apa? Takon ndi? Itu apa?
Kowe jenengmu sapa? Jenengmu Semayang karo Demase Tunjung Biru. Tunjung Biru kuwi apamu? Katresnan kula, Mbah. Ya. Kuwi kekasihmu. Lah kula niku ajeng nyuwun tanggung jawab puniki kula numpun meteng. Loh. Kowe kekasih Tunjung Biru. Ning nggonmu sambung tresna nganti kowe meteng. Nggih, Mbah. Apa wis diresmekke kelawan wong tuamu? Dereng tiyang sepuh kula malah dereng ngertos kok. Mbah. Kowe iki sembrono. Dadi bocah wadon kuwi aja sok gampang kendhu kembenmu. Tetel kawanitanmu. Lah kowe gampang tetel kawanitanmu lek kedadian kaya ngene. Kedadian kowe meteng mongko kowe urung duwe bojo. Saebo sonake kanca kancamu. Lek dongeng ngono. Wong wedok mbobot tanpa lantaran wong lanang ana kuwi dongeng. Jaman Nasrani ana wong wadon sing jenenge Dewi Siti Maria. Kuwi meteng tanpa lantaran wong lanang. Nglairake ponang jabang bayi wujude lanang. Dijenengake Yesus Kristus. Kuwi dongeng. Nek saiki ora ana. Niki pripun pun kadung Mbah. Nggih. Ngeten lho, Mbah. Ya. Jeneng Tunjung Biru niku kurang ajar. Nggih. Pun boten kurang tanggung jawab. Malah kongkonen andare pun rawas wong kula niki wau diperkosa cah akeh mau lho. Lho. Lah terus rasane kaya apa? Aduh, sakit niki ya, Mbah. Kowe bali. Bali. Bobotamu wadekno. Aja nganti wong tuamu ngerti dhisik. Tunjung Biru tak urusane aku. Iku saestu nggih, Ya, Mbah. ya. Monggo lek ora gelem tanggung jawab tak gepukan. Nggih, sing ngoten kula teri lho, Mbah. Ya, nggih. ya. Pun tangan matur nuwun lho, Mbah. Ya, bali. Jaman ngene kok isih ana. Nomoman sing ora tanggung jawab. Nomoman sing ujo marang ubale gawa nepsu. Sumangke ya Tunjung Biru. Kowe dolanan geni. Sisip sembire ngeneki awakmu dhewe. Lelion. Sampeyan iki Sing ngurusi jagung. aku ora takok kuwi. Lah piye? Sampeyan iki tak jak ngoni wedhus. Malah sing mbok ngoni ula. Iki piye? Omonganmu iki piye? Omonganmu jelas. Wedhus sesuk nek dadi akeh didol. Wedhus aku ra ngingoni mergo regane murah. Lah kok ula sing mbok ngoni? Ula apa iki ula apa sampeyan? Tegese aku ngingoni ula kuwi ula piton nek nemu kae lho. Ula sawo. Ngoni ula iku ben tikuse ora akeh. Lah perkara jagung, perkara telos, semangka timun sing ngurusi lekmu gentong. Nek jagung dinyang 4,5. 4.500 kilone. Aku mesti kandhani. Piye? Wong jarene sibuk apa ndang milih wong nah. Apa milih nah? Lah kadang gage, ku masak lu. Bapak legal. Iya, legal. Ayo, temani.
kowe iki sengkut nyambut gawe supayane atine Pak Lurah iki seneng. Pancen jeneng wong ngenger ya nyambut gawe ning Tegal ya ning sawah. Ya lumrah. Lah kae deloken tandurane sing kono kari banyu. Iya. Delok meneh jagung karo telo kae wis panen. Iki mau jam piro? Wah, yo ora ngerti to, Kak. Lah biasane ki wis panas iki yo wis cuk. biasane ki rak ya kastur iki ngirim banyu Ajeng banget. Ora ngerti ya lumrahe iki mara ning Tegal ngirim iki rak yo nggawa banyu utawa panganan. Lah iki wong glendang ora nggawa apa. ndang ki karep. Kawet mau aku kok rasane, Kang. Rumangsamu aku teko ora nggawa kiriman ngono apa piye? Kanyatane. Lho, kae kirimanku semono atiye tak dere ning gone sorwet sing gedhe kae lho, Kang, ana kopi, Kopi. wedang jahe, ana sego, sambel, Tenan apa iwak ora? lele. Lho. Ono kopine? Iya, ono, Ya, Kang. tak ngopi sik. Wah. Lah wong aku yo iki mau karepku ngirim karo sampeyan kok malah sampeyan ndakku aku sing ora-ora lho, Kas. Ya aku njaluk ngapura karo kowe. Tenane nganti aku nesu iki mau tak dadak supaya Kakang Lesmaya kuwi sumingkir saka papat. Oh, kaya ngono Kakang Oh, Legowo. ana perkara sing bakal tak lakake karo kowe, Kas. Lah perkara apa lho Kakang Legowo? Jane iki aku nyawang karo kowe iki gumun. Lah kok Iki wis gumun? gedhe. Pantes yen to kowe iki omah-omah. Nanging iki wis mene kok ya durung kowe iki omah-omah saya-saya kok cedhak karo wong lanang. Kowe iki satenane wis kepengin omah-omah apa ya durung kepengin omah-omah. Kakang Legowo. Ditakonmu itu ndadak kaya ngono lho, Kang. Cetha yen ora ana bocah lanang sing seneng karo aku, jane ngono aku ya wis kepengin omah-omah. Ning ewa semono kaya durung ana bocah lanang sing gelem nembung karo aku lho, Kang. Dadi kowe wis kepengin omah-omah, nanging durung ana bocah lanang sing seneng karo kowe. Bener Kakang Legowo. Menawa iki dina ana bocah lanang nembung seneng karo kowe kira-kira kok tampa apa ora? Ya mesti tak tampa yen aku seneng ngono lho, Kang. Tenan. Heeh. Bocah lanang kuwi mau seneng karo kowe, kepengin omah-omah karo kowe. Senenge kuwi lahir batin. Apa tenan lho, Iya. Kang? Yo calanan kuwi sapa coba? Saben dina ya kowe ngerti, saben dina ya kowe cedhak. Malah kapora aku wis ngerti lho, Kakang Iya. Legowo. Mbok yo bloko wae karo aku lho, Kang. Aku tulis kepengin ngerti. Pengen ngerti bocah lanang sing seneng karo kowe. Ora ono liya ya. Kakang Legowo seneng karo aku. Seneng karo kowe, aku pengen omah-omah karo kowe Kas. Kakang Legowo. Jane ngono aku yo awet biyen iki wis duweni rasa karo sampeyan nanging aku yo arep nembung isin mergo aku atase bocah lanang. Lah kok nembung seneng karo bocah lanang lho, Kang. Dadi tenan. Iya. Kowe bilang seneng karo aku. Tenan Kakang Legowo, aku ya seneng Yen sampeyan. kowe omah matur nuwun karo kowe Kas. Tresnaku wis kok imbali. Lan aku iku bakal tanggung jawab. Tenan yo Kakang. Janji kelamun aku lho. Nah, iki lho. Sing tenteni wit esuk nganti bedhok ya iki. Lah sapa? Ya iki. Iki sing nebas jagung karo telo ya iki. Sedelo meneh to. Iya kan. Sebenarnya meneh. Sing Omonganmu balik meneh. sing nebas jagung kalih telo. Lu ora ngerti. Ora ngerti. Jujake. Aku sapa? Dewase tunjuk biru. Anak. Bodo. Putu. Duit. Krungu. Konaan Babe RI. Ijeh ana ponakane barang. Sampeyan iki tukang nebas jagung kalih telo lho. Nah kok aneh-aneh enten apa wau? Saya mau bantu kan. Balik meneh. Sudah. Aku iki sapa? Dewase tunjuk biru. Anak. Bodo. Putu. Duit. Ponaan. Babe RI. Krungu. Anak bondo butuh duwe ponakan. Nah, tak tolong diasemne. Solo sawah. Ah. Gol-gol aku kabeh iki Mas. Mas. Berian. Ah. Inten. Lha. Tak go kabeh. Ya. Ngono
bener kandhane Liun Gendong Nanda. Sing bakal nebas jagung karo telo iki wonge bagus. Sandang penganggunane sarwa gumobyar karo sampeyan. Nek sampeyan kok sugih. Lah. Golek jagung kalih telo kula. Jagung telo kae. Tilidun. Gampang. Pilih jajan. Umpama bocor regane pira? Wenehi angka. Lah. Wis dirungokno bareng-bareng. Angkane pira? Piye? Itu Sawang piye? Jagunge apik? Apik. Telone Jangkol 2. Gizi 2. isi. Lah kok Ngono. jaluk iki kok tongkol. Karo telo jalukmu pira? Ngomong. Niki borongan mawon nggih. Wis. Jagung kalih telo kula regani 50 juta. Namung 50, Den. 50 nek kanggone Den Mase Tunjung Biru ora ana sepirane. 100 juta wae. 100 juta. Sampean bayar 100 juta. Ampun Den ampun. Lho, kok ampun piye? 50 juta. 100 juta. Mboten usah 150 mawon. Iki piye? Jelek ora. Dun. Alus. 100 karo 50 iku akeh 100. Nggih akeh 100 nanging kula niku hargane pas 50 juta. Wong desa wong Den. Nang desa. Wis sampean iki dhuwur kula kok nyengkiwing kula niku sampean kula cengkewek nang pripun. Walik. Halus-halus. Aku sing mbok ngene no. Iki yo ngono. Dadi 50 juta ki ora entuk dikurangi. Nggih. Ya ora entuk ditambahi. Tenang Pas apa. mangke tumbas. Jenengmu sapa? Kula Legowo. Legowo. Wong desa lurah. Apa sampean? Oh. Lah iki Kula kasturi. Kula. Woi, dulur wedok. Pas. Cocok. Piye to, Kak? Sing baku dibayar 50. Oh, kaya ngono ya wis. apa yang? Legowo. Iki tenan. Iki sedulurmu, adimu. Ini. Rene ngaku seneng karo adimu. Adimu tak kaya bojo. Cocok. Ora usah kuwatir. Yen perkara bondo donya apa meneh tebas telo arep jagungmu. Mengko tak tambahi nek. Njaluk pira? Estunipun kasturi niku mboten ada kula. Loh, Nanging katresnan kula. hati-hati yang ngomong Hati-hati hati-hati. ngarepane sapa iku? Celaka. Cucoke enggak. Sapa kowe? Katresnanmu. Iya, Dik. Olah, tak olah. Oh, mboten langsung kula tresno kalih iki katukune. Tuku. Nggih, oke. Berantuk silah. Apa sewa? Layu. Aku sedang ngepruki bacet minggir. Niki enten bakal legen tawa. Legen. Loh, Yo. mapan kula nyelaken. Tenan. Nggih. Kalau wae Mriki, Pak. Enteng tiang tawa legen, dempung. Anton loro iki. Mboten napa-napa, Mbah. Lagi wis ya. Sabung legen bacet iki. Bacet lho. Oke riye nah. Jane iki piye to? Lho Mbak Jong njolo ket kok terus ditinggal gelanggang. Lho iya no. Lumrah. Wong jenenge ngelak, ngombe legen. Mari ngelak. Urusane pripun aku bayar. Urusan apa? Legen dibayar dhisik. Sampai ngomong piye? Kula lak tawa legen tegen. Lumrah. Tawa kowe iki ora dong. Ampun bayar iki. Lho kula bakul ya, Bos. Sing sampe bakal sinten? Lho iki lho, bocah-bocah wae krungu kok. Nek iki ora dong. Kowe iku tawa, Kak.
Lah nggih, bakul ra apa ora payu. Ayo langsung. Kula sing atase kula mawon. Nyuwun sing kempel apa sing kebyar? Bener, Ken. Beda Jaluk sing kepiar mawon. jalukane kebyar. Nggih, nek kula dom ora gampang. Ngono ya, Kak. Ngono ya, Kak. Siap. Ya. Kula yo duwe. Duwe. Sampe yo duwe. Duwe. Yo. Aneh-aneh wae iki. Ibu yo duwe. Terus maju. Imbo ini. Ibu ini. Ora kae terus. Ajak gendul. Kok ajak apa? Iku lho mantu. Mantu nek ngisor, kerja kok. Duwe. Lah niku mau sampun kempian. Ora duwe kok malah ditabok kok lho. Nyuwun sing piye Kak? Kempel yo iki. Kowe upamu Kak, upamu. Ora butuh loro, mikir. Kula sakniki ngerti. Ngerti apa? Jebul panjenengane ku Pangeran Tunjung Biru. Ngerti. Wayah Bupati Pati. Ngerti ngono kok. Lho wayah Bupati Pati. Tumindak pakartine kok gasruh. Mboten kena nggih contoh. Mestine sampeyan iku aweh tepa tulodo kawula ing Pati ben dadi kaca brenggala. Kok malah puja mubaling hawa nepsu pendak ana cah ayu disenengi. Aku iki ora bocah cilik wingi sore. Ora usah kowe tutur-tutur lawan aku. Ora ana gunane. Kabeh mau kanggo senenganku. Lho. Kula niki mboten tutur. Nenek patene ku isih enten nom-noman sing kaya sampean. Niku mboten bakal badhe tentrem. Nek Kabupaten Pati iki yen isih menungso kaya aku, malah tentrem. Uripe iki malah mulya. Mergo apa? Do seneng-seneng. Uripe mau seneng lan seneng-seneng. Pun saniki ngeten mawon. Jenengan kula elengke. Kula aturi bilasi jiwa sampeyan. Aja nanti kedelarung-darung pangkoan kula njaluk tanggung jawab sampeyan. Enten bocah wedok sing jenenge Wulan iku bobot. Jare sing gawe sampeyan. Lho, ora sampeyan ora tanggung jawab, besok lek enek laire bayi terus pripun? Ngono wis biasa. Jeneng wong lanang seneng karo wong wadon, apa meneh kok meteng. Iki wis tak wene dhuwit, wis rampung kok. Lah, mboten iso lek nganggo Ora iso mboten iku mboten iso. Pokoke kula njaluk tanggung jawabe, Wulan kudu sampean rabi. Lek mboten sampean rabi, kan sampean musuhe kula. Nek aku ora gelem, Musuhe kula. Harapan bocah arek kakak kok. wong tuwa elek iki kok nantang karo Den Masih Tunjung Biru. Sawang to iki. Kan mriko mawon. Tenan. Kan mriko. Bocah nyawut baik Tambono bocah-bocah kuwi. Tambono bocah-bocah. Lah kok enak. Lho, Enggak kula tambani do mlayu. Kula mboten aman paling idune. oh ngono. Nggih. Tenan iki. Nggih. Ora mbok tambani tenan. Nggih. Lakon kowe. Pripun? Musuhmu iki lho, Wak.
Hadi cobi kok ya. Tenan kowe jajal karo Den Maksud iku piro? Wani wis. Wait. Tulungi kula tambani. Ning mungkin rawan kae duwe mboten. Yo, mengko nek aku tambani. Tenan pura ngapusi. Mari. Niku jenengan niku mriko sampeyan. Tanggung jawab kali kula. Bocah kula. Sampeyan tanggung jawab niku mriko. Aku yuyu. Sing nesu sapa? Sampeyan nesu. Nesu karo sapa? Nek niku panas. Lho, aku dhewe yo ora wani kok. Wis sampeyan pripun kok? Aku padha karo kowe mau. Sampeyan niku iso. Sampeyan niku Iso. sami kali kula. Iso. Boten aku. Lho, Sampeyan niku jeng pangeran kok. Angel jawab menika. Boten trima kok. Monggo. Wis mbok tambani. Njaluk opah duwe. Lho ya nyala. Tenang. Ya iki. Ampun ya ampun. Ampun ya ampun. Ampun, kowe ngeleno wong tuwa. Ya. Boten. Lah, kenapa? Kok kowe teko kene? Sadurku datang. Kula niku ajeng matur nuwun kalih sampean. Sampean kok nulungi kula. Jenengmu sapa? Kula Legowo, Lah, cewek iki apa? katresnan kula. Katresnan kula, Kasturi. Sapa? Kasturi. Lah ayu-ayu jenenge kok Sapari lho. Waduh. Kasturi. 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 Nggih. Sapari. Sampean niku kok. Sampean niku sinten? Kowe teko aku. Nggih. Aku Mbah Gadung Melati. Mbah Gadung Melati. Ya. Sasampune kula ngertos sampean niku saged gelut, kula kepengin dados murid sampean. Nah, minyak wong tuwa. Mboten kula mboten ngenyak niki saestu. Tembungmu kuwi sakelimah ndak mati. Mboten kula kedanan kalih Aku murid wong sampean. tuwa kok. Gua arep guru arep dukun piye. Nyatane sampean gelut kalih andane tunjuk guru niku saged menang. Kula kedanan kalih ngilmune sampean. Ya menang iki nemtoke Gusti kok ora. Nggih, nanging lantaran sampean Kowe arep njaluk pawruh tenan. nggih, Meguru. nggih, Ya, ya. Tak tompo, sampean tampi. tak tompo. Nggih, matur nuwun. Munggah Gunung Mulya tak enteni. Munggah Gunung Mulya. Gunung Mulya. Wis tak antepke atiku aku kepengin manyuswa ning ngarsane Pendekar Gadung Melati. Kaya ngono Kakang. Aku janji karo kowe, mengko yen wis ana kerampungan aku manyuswa ning ngarsane Pendekar Gadung Melati, yen aku bali kowe bakal tak lamar Kasturi. Tenan yo Kakang. Iya, pamit karo Singgo lan Kakang Resmaya yen aku manyuswa ning ngarsane Pendekar Gadung Melati. Ya wis aku njaluk pamit karo Kakang. Sampeyan